Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang ya guys. Iki sih bersih guys. Ki kasur kita. Peme kapung panase banter. Peme ini guys. Termasuk sing ning jero kamar kae iki ditokno guys. Soale kae iki ora busa tapi kapuk randu lho guys, kasur biasa nek gak cepet di peme iki dadi gak iso mongkok. Beda nek karo busa iki gak pernah ditokno lah, tapi piye ya guys, sik panggah mongkok kae. Sik panggah apik. Lho iki kasur nami guys, kasur apa? Kapuk. Bersih ya guys, diresik-resiki mumpung enek panas banter. Mumpung panas iki cetar. Gini guys, cireng iki ning omah tapi di sini gak pernah tangan iki gelem meneng. Yo enek ngono sih Pak. Kerja ngono guys. Ini ben rapi. Meskipun elek kasore nek ditoto apik ya dadi rapi ya guys. Loro guys.
rezeki guys. Alhamdulillah. Iki mau Pak Su ya wis mantuk ning pasar, guys. Alhamdulillah yo entuk rezeki. Rapetang kena dienggo jajan yo, guys. Yo alhamdulillah, bersyukur sithik-sithik diparingi rezeki. Rezeki iki akeh sithik kudu disyukuri yo, guys. Alhamdulillah iki karek nyerap-nyerap serawang karo nyaponi. Tak guwu kan, guys. Wes alhamdulillah, guys, akhirnya pekerjaan DC selesai. Iki kasure wis tak lebok-lebokno. Kasur-kasure wis tak pasangi spray. Bantal-bantal ya wis tak pasang. Wis iki kamare wong tuwa ngene ya wis. Wis piye ya, guys? Wis mantap. Wis jos gandos. Kamare Mbah Sih kok karo Mbah Su. Wis jos gandos iki nggon pakaian ya, nek lemari ini wis pokoknya anget tinggo nek turu angkler kasure bar dipeme. Mau bar ngepel repo, guys, gini iki tak resiki sak. Engko terus esuk genten kamar sing sebelah kono. Anget wis bar tak peme kabeh. Ya anak-anak iki lagi ngerjakno nganu, guys, pesenan. Bandulem ndi, Dik? Hilang bandulem. Piye lagi? Untuk pesanan pinten? 10 pesanan. Alhamdulillahirabbil alamin. Cuma paketan iki teko, guys. Paketan pokoknya lengkap sing dinggo nggak ngene iki. Yang nggak untuk papat.
Niki. Iki guys. Kaca apa dek ngarani hias? Kaca hias ki warna biru karo pink. Ki ungu karo biru. Agak untuk papat. Monggo sing kanca-kancane Dinda nggih nek badhe mesen niki kancane Dik Viana sing pesen sekolahan SD untuk pesanan 10 biji. Satunya harganya 8.000 guys. 8.000 murah meriah bentuknya nggih. Cantik. Ini nek nyekeli ngene ya, Dik. Kendil-kendil. Kamare berantakan kayak ngene. Angger dinggo ngerjakno tugas ngene wis to. Ngene bar disaponi lho nggih. Pentolku gorene nduk tak mame nduk. Pentol. Kayak kak sing dhuwur kae nah. Dhuwur kuwi apa ya padha ae, Dik. Padha ae 2000-an lho. Malah sik panas nah. Tumbas pentol guys ini. Cilok 2000 untuk sing gede-gede telu, sing cilik-cilik telu. 2000 untuk 6. Alhamdulillah, muga-muga lancar ya, Dek. Untuk 10 gak wis 80.000, Nduk. Sing bayari paketane ibu terus iki. Dik Viana bantu. Bantu. Nggak gantungan kudung. Digantung nunggu mas aku malah debu tok ide nek malah debu tok. Sesuk wis mulai libur ya, Dik. Kan cuma Dinda. hari. Walah sehari tok. Hari apa? Hari Buruh Nasional. Oh, alah hari buruh nasional. Tak kira wis tinggal ujian kelas 9. Senin. Hari Senin. Oh, sesuk ki hari buruh nasional. Jangan lupa hari Minggu. Apa nih? Aku lupa. Ultah. Alah, ultah biasa ya, nah. Engko tuku sego jagung 1000 ki kayak lilin tengahe ne wis Tak ulang tahun nih. tembus sama kue. Kok usah kue-kuenan barang ya. Guys, delok i lang yuyu lho guys. Ini lagi. Buat mana memperhati guys walang sangete aki. Ini perlu ditukokno obat walang sangit iki. Ya kok ngene walang sangite akeh. Tuh guys. Sudah mulai aja. Brual. Tapi yo nyempreti iki nanti sempreti walah yo kelar gabuk iki. Soale walang sangite akeh. Sing normal tapi ini guys, aslinya tandure gak normal. Semula itu harap batu pari nih. Yang akan berambang guys ini. Yang kan tapi ki ora wae Pak supaya umbah pangan. Yang kan berambang wis disiri jare guys lagi berambangnya. Tapi urung tukul.
Wah. Brambang. Kok dilanjut nganu, guys. Nyoteng bayem. Nek menawa anu kok karo mek bayem gone dulure wedok paksu. Sing ning Ampon kuwi. Soale wingi iki ditawani bayem. Gak ramban, Gus. Paksu kan karan Pak Agus. Ya sok-sok ae. Engko nek mau gelem ngrambakno kok tak sepilno, guys. Soalnya serong minggu gak nilai tandur, guys. Tapi angger ketoke sing godhonge do garing-garing iki ngisor wis digeges. Digeges apa? Digeges tikus. Angger yo ngene iki, angger do garing-garing iki wis digeges tikus. Wis kena diketarani kuwi. Sing normal-normal iki angger sek ijo. Jadi ya sak aman, guys. Jeris mbak dolek sak ngarit, Mbah. Mbah. Wedhus. Engko dilanjut nih, guys. Mimi sambo. Dadi pangane tikus itu. Wereng. Konane Pak Su, guys. Waduh. Memang panam kok nganu. Iya, Mbah. Tikus lagi. Melok sapa? Walang sangitnya lagi lho. Iya. Nah iya. Ben rasane ndek gabah iki piye cara anu lho. Kok aku ngono iki piye lho. Ben rasane wong digabah iki piye ngono lho aku. Tak go mulih ngono. Lho didol butuhane nyerempeng iki lho. Nggak tak lanjut karo ramban bayem, guys. Kon ramban gone yo ngedam ngono lho. Iki guys bayeme. Ya, kayak berarti sirah. Ayo pekno. Iya. Lah kuwi apa dederan bako kuwi? Dederan bako guys itu. Lha iki deder neh apa? Diarani dederan bako ya iki, guys. Mlebu rene ah. Kowe ora gelem colot ki api-api. Bayem. Bayem apa nih sih?
15 butir. Di 30. Saunduan. Dibandingi 50. Kok dak 100 kok sampeyan iki? Jadi 100. Yang terlebih. Lah kok dak 100 tak duweki. Iki dulure wedok Pak Su, guys. Mbak Yu Kupas. Lah iki api-api nek. Ini sore iki udah tukul nek. Wong Tegan kok yo agak kemelumut jane ya no. Maksudnya jawane mek Tegan, guys. Tapi agak kemelumut emang. Ora ana isine belas. Kuwi terange ya nek wae no. Ya, lho. Tuwak ora kuwi. Nami terang gede. Sik dioseng-oseng. Aku mah yang ngoseng anak itu. Emang tak arek sambal mana? Iya gedang apa iki? Duh. Gedang rojo, guys. Tapi yo gedang musim 3 yo gak iso mantap. Sing iki koro iki, guys. Apa yuk? Koro yuk, koro ini. Koro, guys. Iki enak wae. Koro iki. Sik duwe tandurane Pak Sudewi, guys. Nah iki blonceng. Sing gak roh, guys. Blonceng. Iya blonceng. Iki nek di sayur karo iwak pitik. Enak. Berengangan ki selepan, guys. Kayak selepan. Ndak wis akeh yo. Nek loro nek wis terang. Terang gede ya. Mas aku tuwek. Terang kopek rek. Ora iso keterak mempreng to. Bener aja kok. Apa iki kondas kok? Kondas kok. Kamu ada kresek. Mbok sithik. Sak sayuran ngono wis. Mbak Yuki yo ngopeni wedhus barang, guys. Oh, iki kandange. Ya sapi yo wedhus ngopenane. Mbak Yune Pak Su. Oh, sapine. Tapi iki mbobot ya. Iki wedhuse. Yo diweki jaring barang. Wis ngene ya guys, engko dilanjut nah.